Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan tumrap kita sedaya. Para siswa, ing dinten punika kita sesarengan badhe ngrembak materi basa Jawa SMP kelas 8 wulangan 7 semester genep. Pamulangan dinten punika badhe ngrembak tigang aksara inggih menika aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Ancas pamulangan. Saking pamulangan punika para siswa diajab bisa mangerteni teks kang arupa paragraf aksara Jawa. Ingkang kaping kalih, para siswa bisa maca lan nulis paragraf kang nggunakake aksara Jawa. Andharan ingkang sepisan inggih menika aksara murda. Pangerten. Menapa to aksara murda menika? Murda tegese sirah. Lah, aksara murda aksara sirah utawa aksara sesirah. Mula aksara murda iku minangka aksara pakurmatan. Miturut asil Kongres Basa Jawa taun 1996, aksara murda lan aksara pasangane cacahe wonten 7. Menika nggih. Menika aksara Latine, aksara murdane lan pasangan aksara murdane. Dadose aksara murda niku mboten sami kalian aksara legena. Aksara murda namung wonten 7 cacahe nggih. Ingkang sepisan no nggih, murdane ngeten menika, pasangane ngeten menika. Ka, murdane ngeten menika, pasangane nggih. Ta, sa, pa, ga, lan ba nggih. Menika aksara murda lan pasanganipun. Panganggone aksara murda menapa nggih Cah? Setunggal, kangge nulis asmane wong, jejuluke lan jeneng padunungan utawa papan kang minangka pakurmatan. Kalih, kanggo nulis singkatan gelar kabeh aksara murda kang ana ditulis. Tata cara panulisane kaya mangkene. Ya, sing sepisan tata cara panulise aksara murda kuwi saben tembung cukup ditulis siji wae aksara murdane, yaiku aksara sing paling ngarep. Lah menawa aksara sing paling ngarep ora ana aksara murdane ya mburine. Lah yen mburine maneh mboten wonten Cah, ya kabeh ora perlu ditulis nganggo aksara murda, ditulis mawon ngangge aksara legena biasa. Tuladhane niki tembung Surabaya. Aksara murdane ana ing aksara sa lan ba. Lah amarga sing paling ngarep sing dipadosi murdane berarti sing sa mawon sing nggunakake aksara murda. Lah sing ba nggawe aksara legena biasa. Winasis widya wisesa. Winasis widya wisesa murdane wonten ing aksara na. Suyanti SPD murdane ning aksara sa, na lan ta. Amarga sa niki sing paling ngajeng nggih dipilih sa mawon. Aksara murda ora kena dadi sesigege wanda Cah. Nomor kalih nggih. Tuladhane tembung dasmini. Panulisane murdane ana ing aksara sa lan aksara na. Nanging amarga aksara sa iki dadi sesigege wanda utawa swara wandane niku mandheg ing tengah, mulane mboten pareng ditulis nganggo aksara murda sing sane. Lah sing murdane pundi? Nane niki. Dadose aksara sa ora kena ditulis nganggo aksara murda amarga dadi sesigege wanda utawa mati ing tengah. Aten ing tengah. Catetan mung tembung Gusti Allah saanane aksara murda tinulis sedaya nggih. Gusti Allah. Niki go murda. Sa murda, ta murda. Ane niki nganggo aksara swara.
Aksara swara ingkang kaping kalih nggih. Napa to aksara swara? Nah, aksara swara niku arane aksara vokal sajroné panulisan aksara Jawa. Huruf vokal kuwi mung ana gangsal a, i, e, o lan u. Nah, menika wujude aksara swara. A niki nggih wujude i, u, e lan o. Panganggone aksara swara. Setunggal kanggo nulis swara kang dadi wanda utawa suku kata utamane tembung-tembung manca kang dicethakake. Tuladhane nulis Ibrahim. Ibrahim dicupuk aksara swara sing huruf i ana ing ngarep nggih. Bone niki saged di damel aksara murdhaba nggih dicakra. Merga jeneng wong utawa jeneng pakurmatan Ibrahim. Ho diwulu mo dipangku. Sinau aljabar. Nah, aksara swarane ana ing aksara a utawa o ya. A iki nggunakake aksara swara nggih. Sinau aljabar. Kalih aksara swara ora duwe pasangan, mula menawa aksara swara dumunung ing samburine wanda sigek utawa suku kata mati, aksara sesigeke wanda kudu dipangku. Dipangku ning tengah niki mboten napa-napa cah yen ing mburine kuwi mau ana aksara swarane. Pak Usman tuladhane nggih. Dadi nulis Pak, po, ko terus dipangku ning tengah bareng. Lah amarga iki une nggunakake aksara swara mulane ing tengah dipangku mboten napa-napa. Usman. Nah, swarane u. So pasangan mo no dipangku. Imam lan uskup. Nah, aksara swarane ana ing aksara i. Imam. Lan nah menika amarga mburine aksara na iki ana aksara swara u mulane ya disigek nganggo pangkon ning tengah mboten napa-napa. Uskup. Aksara swara ora kena diterapi sandangan swara, suku, wulu, taling, taling tarung lan pepet. Nanging bisa diterapi sandangan panyigek wanda. Weknyan, layar, cecak. Tuladhane yen nulis Umar, panulise u aksara swara mo terus di layar. Ora kena ditulis aksara swara a di suku. Nah, menika ingkang lepat nggih. S panulise niku nganggo aksara swara langsung e. So dipangku. Ora kena ditulis aksara swara a diwehi taling so dipangku. Menika ingkang lepat. Aksara rekan ingkang kaping 3 nggih. Aksara rekan cacahe ana 5. Dene wujude aksara rekan kaya ing ngisor iki. Kha, fa, za, ga, za. Kha, fa, zo, go, zo ya. Dadi aksara rekan iki meh padha karo aksara legena, kaceke mung diwenehi tanda cecak 3 ing nginggile aksara ya. Kha, nah iki padha karo aksara ka. Fa aksara pa, za aksara da, ga aksara wa, za aksara ja. Pasangane aksara rekan ugi wonten nggih menika. Nah, ha, fa, za, ga, za. Niki. Panganggone aksara rekan kanggo nulis tembung manca kang dicethakake utawa ditulis kaya asline, luwih-luwih tembung sing saka basa manca Arab ja. Nulis khatib. Nah. Khane nganggo kha aksara rekan, khatib. Zikir. Nah, niki nganggo aksara rekan. Kalih menawa aksara rekan karaketan sandangan pepet, cecake 3 dumunung ing sajroning pepet. Dene yen karaketan sandangan wulu, layar utawa cecak, cecak 3ne dumunung ing sisih kiwa. Sandangan wulu, layar utawa cecak ing sisih tengene. Nulis tuladhane nulis pitra.
Tuladhane tembung fitrah. Fitrah niki aksara rekane wonten wulune cah. Dadi yen enten wulune ana ing sisi tengen aksarane fitrah. Duwi fungsi, wonten cecake niki. Cecake ning sisi tengene aksara. Kaping 3 miturut paugeran lawas utawa paugeran Sriwedari, aksara rekan kang duweni pasangan mung aksara pa. Nanging saiki miturut asil Kongres Basa Jawa taun 1996 ing Batu Malang, kabeh aksara rekan bisa dadi aksara pasangan lan bisa diwenehi sandangan. Menawa aksara rekan dadi pasangan, panulise cecak sing cacahe 3 ana ing dhuwure aksara kang dipasangi kajaba kanggo pasangan pa. Menika nggih tuladhane wonten tembung Mas Zamroni. Mas Zamroni. Zamroni niki ndamel pasangan aksara rekan. Zete nggih. Ghairu muakkad niki saged aksara swara lan aksara rekan. Didadosaken setunggal nggih. Gha ini aksara swara, iru mu akad aksara swara. Nah, sakwise nyemak andharan saking ibu, sakniki wancine ngladi awakmu cah supaya bisa ngetrapake aksara murda, aksara swara lan aksara rekan ing gladhen soal iki. Tembung-tembung ngisor iki tulisan nganggo aksara Jawa. Rom setunggal gladhen aksara murda. A. Kutha Jakarta. B. Raden Burham. C. Gunung Merapi. Rom kalih gladhen aksara swara. A. Wulan Agustus. B. Organisasi. C. Eksotik. D. Urbanisasi. 3. Rom 3 gladhen aksara rekan. A. Fungsine vitamin. B. Khalifah Umar. C. Kiai Hamzah. Namung 3 rom mawon. Nah, sampeyan garap ing bukumu, banjur monggo dikempalaken dhateng Bapak Ibu gurumu. Cekap semanten andharan saking kawula ngenani bab aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Mugi mbeta paedah tumrap kita sedaya. Kula cekapi nggih. Cekap semanten, nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan tumrap kita sedaya.